Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane hari ini Papeng teko neh Bos, Papeng. Papeng, sana tuku Papeng sih. Sret, Papeng. Digo kabeh Papeng jere. Halo Kat. Jadi seangkatan jere ini tak tekok-tekok sih. Halo Bos. Iki berarti seangkatan kabeh. Anu sapa wi jenengmu? Kabeh ya. Iya. Niki sing Papeng sing kandel, iki Papeng sing tipis. Nah iki. Sing tipis. Sing kandel kae. Kopine wis dadi ya, Dik. Piye? Engko. Hah? Deh? Kon gorene. Lah engko gak ning isor gak madang jere pengen mangan. Gorene apa ning kono? Ono apa kene manut. Kene kopine gorene. Lah engko gak mangan. Ya, sate iki piye to? Duk. Duk. Kopine kon gorene jere. Ya lho, siap lho. Lah wek Dik gak omong-omongan to Dik engko. Hah? Sok mben ya. Oh, alah sok mben omong-omongan. Sotik sang ngejak moman sok mben. Iki pasire sing ndek mben sak dam tapi entek ngunguru kandang pitik, kandang wedhus. Muhammad Sotik. Ini Duk. Ini tak gelem ganjel kalau. Kene. Kene lah. Hei. Wonge 5 wi pira? 5 ya. Ya wis. Gadak sesek lalaku. Tah Duk. Tutupe. Wes. Wes dak ya. Ganjelare. Leduk. Jenenge Muhammad Sotik. Berarti iki langsung anu no. Lunasnya Bos, kabeh. Kabeh. Wis gak dikirim no. Ya wis wis entek kok. Ini saret dhewe lho iki. Hah? Muhammad Sotik kawat Muhammad Sotik. Nah, kene. Sopir Duk ya? Masa sopir? Sopir ya? Sopir nak ngaso mampir ya, Dik. Mampir. Ki berarti melok kabeh ki tenagane. Kabeh. Kok jek enek ning kono? Kono ning toko. Oh ning toko ya. Sapa kan jenenge Agus? Agus. Agus Kuprit ya. Ini lucu lho kayak. Nemen no. Pokoke nggon wong lucu-lucu tok ya. Lucu tok wis. Awake dhewe kaya petuk wong sing sak frekuensi ya, Duk. Lucu ya. Oke. Kalau awake dhewe seneng humor ya. Ngono lho. Jadi hari ini Papengnya datang. Kemarin jira dikirim sakol jere kesuwen, intak-intike pisan karo bose jere kabeh sak truk kan. Ngono Bos. Iki berarti ngenteni Sotik medun ya, Duk. Dijak ngobrol kok. Ngobrol kok. Kawengke kok wisuk rene. Aku mah dijak anu dijak nyambat. Terus gak sida. Sido sebelah anake mancing. Anake mancing. Anake waduk. Megae peteng wis mancing kok prei. Baik. Sarbar, Bos. Sarbar Bos. Telik Sotik ya. Apa ya? Jan. Iki aus. Be. Iki gak asing ya aku. Tapi gak kenal aku kok, Bos. Kenal kok.
Pecel ndi? Ini Normin ya. Tapi aslinya di Durian. Baik, Amar Subi dia. Enggak. Amar Subi itu nek. Yo. Loh, Bek kono lho, Bek. bojone Subian. Iya. Tenan pra to? Iya, katanya. Bojone itu Subian. Oh, alah mau karemu niku oh alah. Gak asing iki aku ngono. Ya bilo. Wes tahun iki. Kene ngombe kene iki lho kopine. Kopi, Dik, kopi. Dik. Wah, aku nak gak kersa dik wis gak anu iki aku. Gak cocok ya. Rokok dik. Gak cocok. Rokok saja. Sodik nak gak sodik. Pak Sodik andalan, Bos. Minum kopi sih. Minum air. Bahaya. Ready, Bos ya. Kilo kopi nih. Lek, monggo diunjuk. Dik kene lho, Dik. Tetap ngono, Bos. Alhamdulillah, Bos, sudah selesai, Bos. Iya. Kuat bae ya. Tangannya. Ini lho, kok kayak iso trap. Malah penyet ngono. Sendiri bukan. Oh. Bisa kasih kita ya. Kancenge. Kancenge, Bos. Iya, saja. Tok. Mana-mana nih. Nah. Pas neplek. Ya. Ini kopi yo. Kalau iso keretan kelon kok. Iso, Bos. Ki kok wong 5 tambahan personil, Pak Dik. Yo ora, memang tenagane akeh. Tenagane oke. Terus sing mergo sak rit mungkin nak kol cilik kan sing ngetir wong telu tok. Mm-mm. Sopir karo tenaga loro. Iki berhubung truk yo nambah. Nambah tambah tenaga, Bos. Udah beli. Tak kira tenagane mau dek ngitok, lah tibake cek akeh. Wis iki tenaga gede nih ben. Gede. Apa-apa di dhewe ya jatahe. Bos. Tapi iki motor sipen motormu. Motor sipen ya. Lah kowe saiki ning ndi manggonmu? Manggon mangan omah, Mas. Kowe main duren. Manggon tuh mangan omah. Berarti kowe rabi neh berarti. Iya. Oleh ndi? Yo duren. Carane gati anar tanggane tok. Jan piye? Lha kok sampe Solo e pita butuh. Bek, kene lho. Beda to, kono lho, Bek. Jumret tak karo kowe. Kok sampe Solo bojomu mbiyen? Iya, ditole. Mergo Memangnya gandeng renteng lho, Mbek kok tok. Ini kan beli ning ndi? Kene. Ngomong lho. Ngomong lho. Enak. Tak telepon ya. Duk korek duk. Aduh, gak go korek Pak Dik lho. Korek kono ngisor. Kilo korek. Korek kono Nek ngisor. lepas. Sini rokok topik gitu. Pengen sih ngomong masalek, telukan masalek. Masalek, Bos. Masalek. Ki arek kirim ning ndi nah? Iki aku ora tak ngerti iki ndi iki, makmu. Duren. Duren. Duren Adik Agus. Anu Karang Tengah. Gitu. Duren nih, duren sedang. Sendang. Kula nek ngene alek iki. Alek super. Malak sopir, blok gone iki, omahe nodung sing biyen kuwi. Ya, jalan iki ajenge. Entar dalan berarti. Jalan. Mana
kan mbok golek kerdu pojokan ya mangga jamu. Apa wae dhewe lagi joget ngene diurak-urak pur kon mulih kae. Isa anu ke lho. Wong 6 kayak intel kae to. Jaketan ireng-ireng kae. Kulon kerdu ki apa ta? Anake slamet. Apa walane selamat ngalek. Ya nggon jaga nyalek to. Pur nang suwi tok tenan kon mulih kuwi lho. Lagi teko wong jagong lho. Lagi ngene lho. Gajal awak ayo. Gajal awak ayo lho. Itu kok kene Mas kae. Aku 50 aku. Maketan kono. Kakak ora. Oh ame. Aku bengi-bengi rono kae dhewe ning kono. Ngarep kaya geger anu bareng ya dicut to. Ya saurunge. Malah kene dhisik to, Pak. Yo aku wis diwulihno. Mbuh neh. Ya yo wong lagi ngene lho. Langsung mulai. Karep Pak Jak. Pak tentara ya. Musuh tentara, Bos. Ngeri. Dek, kapan dek iki? Kan sapi ya. Apa ngombe aku ngene kerdu lho, kowe ning kono. Aku nggo aku. Iya lho. Kingko kirim ning ndi neh? Lek Dik. Kingko kirim ning ndi neh? Dongaron? Oh, belum ada. Berarti ini ki harian di Selak. Engko mulai ya. Bar iki, Nah, sebenarnya setengah hari. setengah hari. Ini setengah hari. Tapi kirimannya kene tok engko. Ya akeh. Ndi wong ora yo anu kok. Mosok wong cara caruban tuku ditolak. Enggak sah. Tutup jerian ini. Topone enggak tutup ya? Tutup setengah hari. Minggu. Cara kono iki bulan. Bulan ya. Topik enggak tawaran iki. Gak tau kesel. Jamu apa tuh biasane? Jamu. Tenan sumpah. Ya. Kok kuat ben kowe ono jamu. Kok Superman. Idolane Mas Alek lho. Nggih. Ya, biasane masalah anu, kok kono wit gen goleki. Golek Mas Alek. Masalah. Lanang. Lanang. Tapi duwe adik ayu. Adik akeh. Kalau nek dia anu kondang to masalah no. Menawa nek jodoh. Nak, heeh. Nak arep rene. Tak jek ning omahmu ya. Gue delik. Gak, iki Mama Sodik iki nak malam Jumat gak iso mergo ning masjid. Selasa. Selasa nantinya apa? Kepentingan rahasia. Rutinan. Rutinan, Bos. Rutinan lah kerungku rupiah. Oke. Apa yang, Bos? Udah selesai, Bos. Lo garek masang tak, Pak Dik? Masang tekange gak iso ya, maling. Udah terus nyeluk sapa? Sugeng kok. Pak Di Sugeng. Pasir iki wis cukup. Ya cukup. Iki lho sik kandel tek keruk kowe. Enak tukang gawan tapi larang. Sapa? Kulone Sinta. Nyambi. Oh, kalau main nyambi larang ya? Memang wonge ana ge melu Ya ngerjane paling kene ledok, geneng ngono. Jane Jan. Nyambi. Kulone Sinta ya, Mas. Terang ya, wis larang gak apa-apa kowe sing masang ya. Tapi nek elek tak bongkar. Heeh. Kudu lurus. bongkar tak dam ya. Iya. Ngono, Bos. Dadi
Iki papeng iki wis ready wis entek. Hitungane pas detik ya, wis gak ngitung neh aku ya. Ya, nih. Mas. Mulih nih. Kok lebih? Bahaya lebih lho. Sumpah. Iya. Bahaya. Lebih tenan sumpah. Juga lebih mau tenang. Agak. Hitung tapi hitung. Ngitung yang kesel salahnya. Cuma terus ya apa lebih. Aku pemain yang kurangnya kan wis lebih wis. Oh, berarti ngene dek walaupun Bonus pamane ya, Pak Dik? Di bonus terus sih. langganan. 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 Oke, makasih Oke, Dik, oke ya. siap. Masih. Makasih. Rokok digowo. Kowe sing anu sik masalah. Halo sik dadah masalah. Anu masalah. Yo ditunggu. Tak tunggu. Siap-siap. Selek tunggu, Bos. Jadi hari ini kita Nggih, Mas atas-atas. Lagi sopirnya kan ngendi to kok. di bongkar papeng. Sopirnya malah Bongkar koyo papeng. Sopir ngono. Ndi? Sopir iki lho. Ya. Bahaya lho kok dhuwur ae. Jadi ngono Bos, terima kasih banyak sudah menonton. Intine iki aku arep mapping jalan mlebu iki karena kadang ono cacah no grunjal-grunjal no, Bos. Grunjal-grunjal. Kayak sedang makane mapping iki kok keteko ndi mlakune rono ngalor kena kurang insyaallah ya ditukar neh Mbak ya. Tukar Iya, neh. jadi ngono. Terima kasih banyak sudah menonton videoku. Pokoknya tetap salam asoy, salam sempak teles. Itu ben kita sentel kan Mbak ya. Ben kita centel. Wis ngono, wassalamualaikum warahmatullahi Wa- wabarakatuh. Ora sandal ya sandal.